Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kadose tasih wonten ingkang kipas-kipas tapi mboten jawab salam nggih Mbah nggih. Wonten mboten Mbah? Wonten. Kula wangsuli malih nggih Mbah. Nyuwun ikhlasipun, nyuwun danganipun penggalih. Mugi-mugi ingkang kersa jawab salam saestu dipun paringi ayem tentrem gesangipun. Amin ya rabbal alamin. Kula wangsuli sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi bijami'il mahamidi ala jami'in ni'am. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi Muhammadinil mab'uthi ila khairil umam wa ala alihi wa sahbihi mafatihil hikam wa masabihiz zulam amma ba'd. Sagunging para sesepuh dalah kasepuhan ingkang saestu tansah kawula takzimi, tansah kawula antu-antu, kawula cadhong barokah doa saha elmu-elmunipun ingkang tansah kita sedaya dhereki, kita sedaya mulyakaken beliau Al-Mukarram Romo Kiai Dimyati ingkang tansah kita tenggo barokah doa saha elmu-elmunipun. Ugi ingkang tansah kita sedaya dhereki, kita sedaya mulyakaken beliau Al-Mukarram Romo Haji Muhadi ingkang tansah kita dhereki, kita mulyakaken, ingkang tansah kita sedaya takzimi beliau Al-Mukarramah Ibu Nyai Sihatun selaku Ibu Ketua Muslimat Banjaroyo saestu ingkang tansah kita dhereki, kita takzimi, kita sedaya tenggo barokah doa saha elmu-elmunipun. Ugi ingkang tansah kita sedaya takdimi beliau Ketua Takmir Mushola Asyiratul ingkang tansah kita dhereki, kita mulyakaken. Oh niki wonten seratane, nuwun sewu nggih Mbah nggih. Asyiratul Jannah. Ngoten nggih Mbah nggih. Nggih nuwun sewu wonten terasane kok seratane. Menika Ketua Takmir Mushola Asyiratul Jannah beliau Al-Mukarram Bapak Kiai Sumarlan dalah sedaya para bapak kiai, Bobo Haji, Ibu Nyai, Ibu Hajah ingkang rawuh wonten mriki ingkang nyuwun agunging pangapunten dereng waget kawula sebataken asma karim setunggal dalah setunggalipun sedaya ingkang tansah kamulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Saestu para bapak kiai suriyatan wa tanfidiyatan sedaya tokoh masyarakat, Bapak Kadus, Bapak RT dalah samudayanipun ingkang saestu tansah kamulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Boten kasupen dumateng sedaya para rawuh khususipun menika grup musik saking nggih niki saking pundi Ibu Mai Devi. Ibu napa Mbak to niki? Oh Ibu, walah nggih masyaallah. Ibu Mai Devi ingkang sangat luar biasa saking Magelang nggih niki nggih. Oh, Muntilan. Walah nggih, Muntilan ndereke Magelang napa Jogja? Magelang. Ngoten nggih Mbah nggih. Jogjane njujuk saja ngoten nggih Mbah nggih. Nah, teng mriki saestu ingkang saking Muntilan Magelang ingkang sangat luar biasa Ibu Mai Devi beserta rombongan ingkang sanget-sanget kita sedaya mulyakaken, kita sedaya tresnani, suwantene eco sanget nggih Mbah nggih. Saestu mugi-mugi kala wau kula niku mireng kadosipun nembe tigang lagu mawon sampun tersepona nggih Mbah. Nah, oh terpesona malah nggih. Nah niku Mbah, saestu sampun Masya Allah niki pertama kali kepanggih langsung tersepona. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, saestu ugi kagem Bapak Sound System ingkang sampun merubah suwantene kula nggih Mbah nggih. Niki sing biasa saja menjadi radi empuk dan cetar membahana. Ngoten nggih Mbah. Alhamdulillah kita dongaaken Pak Sound System tambah laris. Amin. Syarate laris sampun prisa nggih Pak nggih. Ampun. Larang-larang. Oh, niki sekalian sound. Walah, Masya Allah, nah niki monggo ibu ingkang kagungan hajat, benjang waget ngaturi Ibu Mai Devi beserta kru-krunya, ngoten nggih mangke, beserta sound system dan kawan-kawannya. Nah, niki sekalian iklan. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, ugi ingkang tansah kita sedaya mulyakaken, para rawuh ibu-ibu muslimat sedaya dalah jamaah-jamaah sanesipun ingkang tansah kamulyakaken Allah, boten kasupen dumateng bapak-bapak Banser dan ibu-ibu Fatser, ngoten nggih. Oh nggih, Garfa napa Fatser? Gen Fatser ngoten. Walah nggih, Gen Fatser ingkang sangat luar biasa saestu sampun mengawal adicara wonten siang menika kanthi lancar, mboten wonten aral satu apapun, amin ya robbal alamin. Mboten kasupen ugi dumateng sedaya rencang-rencang panitia penyelenggara adicara selapanan muslimat ingkang tansah kawula mulyakaken, sedaya pemuda-pemudi wonten. Sekedap, Mbah, niki dusune kok kesupen to, Mbah. Kali Salak ngoten nggih. Nggih, wonten Kali Salak. Nggih, Kali Salak kathah salake, Bu. Kathah, alhamdulillah. Keranten kula semerepe pisang, dereng semerep salak nggih. Teng mriki para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Keranten kan wonten juragan pisang nggih, Bu, nggih. Nah, teng mriki para rawuh kang kawula mulyakaken saestu sedaya panitia penyelenggara, sedaya pemuda-pemudi wonten Kali Salak ingkang tansah kawula mulyakaken. Saderengipun monggo sareng-sareng kita ngunjukaken raos syukur wonten ngayunan dalem Allah Subhanahu wa taala, ingkang pundi Gusti Allah sampun maringi kathah sanget kanikmatan, karohmatan dumateng kita sedaya sehingga wonten ing saah menika kiyambek waget makempal manunggal kanthi mboten manggihi alangan setunggal punapa. Pramila monggo raos kesyukuran sareng-sareng kita ikraraken kanthi waosan tahmid. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sholawat ma'asalam mugi katur dumateng pemimpin umat, pemegang kunci syafaat tenggene dinten kiamat, nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita sedaya antu-antu syafaatipun wiwit saking donya dumugi sak mangke wonten ing alam kelanggengan, amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, niki sedaya sampun tepang kalian kula nggih, Bu, nggih? Dereng. Juk badhe tepangan napa mboten, Bu? Nggih. Nek pepatah kan ngendikaaken tak kenal maka ta'aruf, Bu. Ngoten nggih, tak kenal maka ta'aruf. Ngoten nggih, Bu, nggih. Nah, niki nepangaken kersane langkung caket pasederekane nggih, Mbah. Kula keparingan asma Nana, Mbah. N Ana, N Ana. Nggih, menawi nama panjang menika nggih Nana. Wonten, Mbah, niku nama panjang. Menawi nami lengkap ingkang kala wau sampun kasebataken kadose wonten banner nggih, wonten nggih, Mbah, nggih. Niki pangkling nggih, Mbah. Kok ayu banner ngoten nggih, Mbah, nggih. Nah, Masya Allah. Nah, niki nuwun sewu kawula keparingan nami Fikri Nilnal Muna Labiba. Gampil nopo gampil? Angel, nggih. Nggih monggo nyumanggaaken ingkang dipun kemuti Nana nggih Nana, nimbaline pokok sak remene panjenengan. Ngoten nggih mangke monggo badhe dipun timbali dos pundi. Ingkang baken ampun Mas, ngoten nggih, Mbah. Pada rawuh ingkang kawula mulyakaken, kawula saking pucuk gunung Kaliangkrik, Mbah. Nah, Nepal Van Java preso nggih, Mbah, nggih. Nah, kula ngandhape monggo menawi benjang pas liburan healing wonten Nepal kersa pinarak wonten kula. Ngoten nggih, Mbah, nggih. Nah, niki para rawuh ingkang kawula mulyakaken cekap semanten tepangane nggih, Mbah, nggih. Mangke menawi kirang waget share loc mawon kula sowani. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, bingah remen sanget kawula waget lumarap sowan wonten mriki kepengker kawula katimbalan kalian beliau Bapak Marzidin dalah sedaya rencang-rencang panitia nimbali dalem supados sowan wonten mriki nderekaken Bapak Ibu sedaya saestu. Mbok bilih sakmangke anggen kawula matur kathah kekiranganipun, kathah kalepatanipun, saestu nyuwun agunging pangapunten. Ngaten nggih, Mbah, nggih. Niki kalih kula tes riyin semangate kinten-kinten tasih semangat napa mboten, kula aturi pantun nggih, Mbah. Ubur-ubur ikan lele, ibu-ibu tos pundi kabare? Kirang kompak nggih, Mbah. Kula wangsuli ingkang napa niki antuke ngendika sae ingkang keras nggih, Mbah. Sae napa sae? Sae napa sae? Sae napa sae? Ampun diangkat nggih, leres. Teng mriki saestu kula wangsuli sepindah malih. Ubur-ubur ikan lele, ibu-ibu tos pundi kabare? Ubur-ubur ikan lele, ingkang rawuh mugi lancar gesange. Amin. Pantune sampun, sakniki disolawati sareng. Ngaten nggih, Mbah. Senaoso suwantene kula mboten sesae Ibu Mai Devi dan vokal-vokal mboten napa-napa nggih, Mbah, nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Ayem napa kemrungsung? Ayem. Saestu mugi-mugi dados pengayem-ayem nggih, Mbah, nggih. Berkah sholawat, mugi-mugi kita sedaya saestu ingkang kagungan keruwetan gesang, ingkang rawuh wonten mriki raose kala wau kemrungsung, bingung, mugi-mugi sak mangke kondur pinaringan pepadang saking Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Sepindah malih, Mbah, kawula matur wonten mriki niki mboten kok maringi hidayah nggih, Mbah, nggih. Keranten dipun dawuhaken innal huda hudallah, ingkang kagungan pituduh, ingkang kagungan hidayah niki namung Gusti Allah, ingkang waget menunjukkan jalan kepada kula lan panjenengan sami, ingkang waget nuntun kula lan panjenengan sedaya niki mboten sanes kejawi Gusti Allah. Mbok bilih sak mangke wonten manfaatipun anggen dalem matur, mugi-mugi waget dados setunggaling sarana utawi setunggaling sababiyah kiyambek pinaringan hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Oh nggih, nun sewu kala wau dereng kula sebataken bapak-bapak YouTuber nggih mangke dan pemirsa yang ada di rumah ingkang kawula mulyakaken. Teng mriki para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nerasaken matur kawula badhe ngaturaken sekedhik setunggaling teng mriki sesuatu utawi perkawis ingkang damel manah kula lan panjenengan sami ngraosaken ayem, ingkang damel manah kula lan panjenengan sami ngraosaken kebahagiaan gesang, entah itu tenggene alam donya maupun tenggene alam akhirat. Dados syaratipun bahagia niki mboten namung nek sugih bondo kemawon. Leres napa mboten, Mbah? Leres. Wonten ingkang nuwun sewu Bapak Ibu bondone kathah, sabine ombo, tegile kathah, daleme magrong-magrong, mobile kelataan nek cara Magelange, Mbah. Nah, tapi mboten bahagia gesange, mboten ayem gesange niki wonten. Dados napa ingkang menjadi tolak ukur kebahagiaan kula lan panjenengan sedaya, ketentreman manah kula lan panjenengan sedaya boten tenggene bondone. Ngoten nggih, Mbah, nggih. Derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena bondonya. Ngoten nggih, Mbah, nggih. Nah, niki. Dados derajat menungso niku tenggene hadapan Gusti Allah mboten diukur dari bandane utawi hartane. Semanten ugi ketenangan hidupnya mboten saking bondone, nggih mboten saking hartane, mboten saking sugihe. Lajeng napa-napa saking pangkate? Mboten. Nun sewu, Mbah, kathah piyantun ingkang pangkate tinggi, pangkate sampun ageng, pangkate sampun werni-werni, tapi ngraosaken gesange mboten ayem. Contonipun, nun sewu, Mbah, teng mriki piyantun-piyantun ingkang, nun sewu, sampun kagungan pangkat tapi hidupnya hancur nggih wonten nggih, Mbah, nggih. Mugi-mugi kita sedaya dipun reksa, amin Allahumma amin. Nah, niki damel contoh kagem kula lan panjenengan sami. Berartos kebahagiaan hidup, ketenangan hidup niki bukan dari pangkatnya. Saklajenge napa, keranten terkenali di hadapan manusia utawi nek basa kerene viral ngaten nggih, Mbah, nggih. Boten karena viralnya. Nuwun sewu, Bapak Ibu, kathah sanget, nuwun sewu sanget, kiyambek sampun merisani, contonipun artis nggih, Mbah, nggih. Artis niki sampun viral, bondone nggih kathah. Teng mriki nggih sampun kaya raya, tapi kenang nopo kok tasih mengkonsumsi obat penenang? Leres, Mbah. Kadang, nuwun sewu, wonten ingkang teng mriki pengedar narkoba dan lain sebagainya. Padahal sampun sukses hidupe di hadapan mata kula lan panjenengan sami. Berarti saking menika menandakan bahwasanya kebahagiaan, ketenangan niki tidak diukur dari keviralan. Ngaten nggih, Mbah, nggih. Nuwun sewu, iklan setunggal kalih tiga titang sareng-sareng nggih, Mbah, nggih. Gangsal, sekawan, Masya Allah. Niki ngetes jenengan pun ngantuk dereng, Mbak. Kula gangsal kan langsung jujuk degane niki, Pak. Gangsal 6 nggih, matur sembah nuwun, Pak Marizidin. Tasih wonten mboten, Pak, teng mriki? Tasih walah nggih, badhe mendhet malih niki nggih. Oh nggih, Masya Allah, matur sembah nuwun, ya Allah. Komplitan niki menandakan sederek-sederek Kali Salak niki bloboh sedaya. Amin ya robbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nerasaken matur nggih, Mbah. Kunci kebahagiaan gesang, ketenangan gesang kula lan panjenengan sedaya berartos tidak dari harta dunia. Boten saking keviralan, boten saking kesugihan, boten saking pangkat. Lajeng nopo ingkang dadosaken ayem gesang kula lan panjenengan sami? Setunggal, iman dumateng Gusti Allah. Dados keimanane kiyambek niki ingkang badhe ngayem-ayem menentramkan hati dan kehidupan kula lan panjenengan sedaya. Napa malih, Gusti Allah sampun mengenalkan dirinya. Datipun tenggene Al-Qur'an nggih sampun jelas, innani anallah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata li dzikri. Dawuhipun Gusti Allah, iki lho aku Gusti Allah. La ilaha illa ana fa'budni, boten nenten pangeran kejawi Gusti Allah. Boten wonten saklintune Gusti Allah, fa'budni, maka dari itu sembahlah aku, wa aqimis sholata li dzikri. Saklajenge kiyambek dipun dawuhi ngatah-ngatahaken emot dumateng Gusti Allah. Kiyambek dipun dawuhi dipun teng mriki paringi aturan nglaksanakaken salat. Ngoten nggih, Mbah, nggih. Niki dhuhure pukul pinten, Mbah? 11.30. Nggih, berartos sekedap malih, setengah jam malih nggih, Mbah, nggih. Tasih betah nggih, Mbah, nggih. Alhamdulillah. Kinten-kinten badhe cekap pukul pinten, Mbah? Tiga kalih. Saestu panjenengan teng mriki dugi tabuh kalih nggih, Mbah, nggih. Kula tak mantuk riyin. Nganten. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Niki nerasaken matur sepindah berartos ingkang dadosaken hidup kita semua ayem tentrem teng mriki mboten keranten bondone, tapi keranten imane. Iman kepada Gusti Allah. Semakin dalam, semakin banyak iman kula lan panjenengan sami, keyakinan kula lan panjenengan sami dumateng Gusti Allah niki badhe ndadosaken tambahipun ayem tentrem gesang kita sedaya. Contonipun dos pundi, Mbah? Teng mriki asring kula contohaken ki yambek menawi badhe tindak peken utawi badhe teng mriki tindak wonten napa, Sleman City Hall nggih, Mbah, nggih. Nah, asring tindak mriku nggih, Mbah, nggih. Menapa artos dan lain sebagainya. Ki yambek kok nek nitihe kendaraan umum, nuwun sewu, sinaosa mboten tepang kalih supire, kinten-kinten percaya napa mboten nek badhe dipun dugekaken dugi tujuan, Mbah? Percaya nggih, Mbah, nggih, pitados nggih, Mbah, nggih, keranten ngertos bahwasanya angkutan umum wau wonten supiripun. Semanten ugi kiyambek niki nek kok manahe sudah yakin, sampun percaya, sampun pitados kalian Gusti Allah, senajan hidup kita gonjang ganjing, senajan gesange kula lan panjenengan sami naik turun, insya Allah tetep ayem, tetep pitados keranten sing nyupiri gesang niki langsung Gusti Allah. Insya Allah nggih, Mbah, nggih. Mugi-mugi kanthi lumantar kita sedaya pepanggih siang menika saestu ndadosaken imbetipun iman. Keranten iman niki perlu kiyambek perjuangkan nggih, Mbah. Al iman yazid wa yanqus. Iman niki kadang naik, kadang turun, kadang bertambah, kadang berkurang. Caranipun menetapkan keimanan, caranipun kita sedaya supados tetep yakin, tetep caket kalih Gusti Allah nggih menika salah satunya dengan adicara ngenten niki. Tindak pengaosan, ngeker nafsune kula lan panjenengan sami sing biasane yah menten niki nek boten tindak pengaosan, boten tindak selapanan, scroll TikTok wonten, Mbah? Halo, Mbah, enten boten, Mbah? Kathah piyantune nggih rawuh, Mbah. Nggih, ingkang biasane yah menten niki nek boten tindak pengaosan nyepeng remote kalih mresani sinetron. Wonten? Wonten malih piyantune nggih rawuh. Jilbabe napa niki, Mbah? Ijo, alah, Masya Allah. Nah, niki para rawuh ingkang kawula mulyakaken, saking arah menika monggo kita sedaya sareng-sareng dengan adanya tindak pengaosan sing waune, nuwun sewu, nuruti hawa nafsune nggih, Mbah, nggih, kepengin nonton film nggih nonton film, kepengin scroll sing kepripun-kepripun nggih scroll tekowan, niki kita sedaya dereng waget ngeker hawa nafsu. Dados monggo sareng-sareng dengan adanya pengaosan kiyambek ngeker hawa nafsu niki termasuk salah setunggaling keimanan kiyambek dumateng Gusti Allah, manute kiyambek dumateng ajaran-ajaranipun Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keranten kados dipun dawuhaken Kanjeng Nabi, al kayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Ingkang dipun wastani piyantun istimewa, piyantun sing sae, piyantun sing cerdas adalah piyantun ingkang kersa ngeker hawa nafsune. Lajeng ngomong-ngomong cerita-cerita niki somo sangu napa mboten, Mbah? Nggih, sangune sangu arta napa sangu toya? Arta, nggih. Kathah napa sekedhik, Mbah? Rencana badhe sedekah napa mboten? Nggih, kinten-kinten nek kalih garwane dipun sangoni biru-biru kalih ijo-ijo plus kuning-kuning sing dilebetaken kotak sing pundi? Biru, alhamdulillah. Kuning, Mbah, sepakat niki kuning. Alah, Masya Allah nggih. Monggo sareng-sareng, pokoke monggo semampunipun nggih, Mbah, nggih. Kala wau menawi ngendikanipun Bu Nyai, mending kathah tur ikhlas, ngoten nggih, Mbah, nggih. Nah, teng mriki monggo kita sedaya semampu panjenengan sami, ingkang mampu 2.000 nggih 2.000, ingkang 5.000 nggih 5.000, ingkang sedoso nggih sedoso, ingkang 50 nggih monggo. Ngeten nggih, Mbah. Monggo dipun siapaken harta terbaiknya. Teng mriki Bapak panitia sampun siap nggih? Sampun nggih, walah nggih. Monggo kita persembahkan sebuah lagu dari Bu Mai Devi beserta kru. Sallu ala Nabi Muhammad. Nggih, monggo, Bu. Mangkin nek kula ndak jomplang nggih, Mbah, nggih. Masyaallah. Oke, monggo sareng-sareng nggih, Mbah, nggih, mangke ingkang waget derek-derek ngaten nggih, Mbah. Shallu ala Nabi Muhammad. Masya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Ayem nggih, Mbah, nggih. Ayem. Lajeng niki sampun sedaya napa dereng, Mbah, ingkang nglebetaken kotak amal? Dereng nggih, Mbah, nggih. Sing teng panggung pun napa dereng, Mbah? Dereng. Oh nggih. Lah kula wau matur Mbak panitia, tapi mboten midhanget, Mbah, mbok menawi. Nah, niki sampun diwadahi dereng, Mbah Yai? Ah, dereng nggih. Menawi dereng mriki tasih. Nah, pundi pundi? Oh alah nggih, oh nggih, sampun, Pak Yai, nggih. Alhamdulillah nggih, sekedap. Tapi nek sangu nggih, Mbah, nggih, nek mboten sangu dos pundi niki, Mbah? Utang, walah Masya Allah nggih. Nun sewu, sekedap. Dereng bayar utang ngoten niki. Alhamdulillah pun boten utang nggih, Mbah, nggih. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, matur sembah nuwun panjenengan sedaya sampun kersa menginfakkan hartanya ingkang teng mriki sampun panjenengan ikhlasaken, ikhlas sedaya nggih, Mbah, nggih. Alhamdulillah kula wau tingali kadosipun kathah ingkang abrit-abrit. Alhamdulillah. Teng mriki para rawuh ingkang kawula mulyakaken, mugi-mugi dipun gantos ingkang langkung kathah, langkung barokah. Gantose mboten melulu tentang uang nggih, Mbah, nggih. Rezekine Gusti Allah niku kathah. Badan sehat nggih rejeki saking Gusti Allah, putra manut nggih rejeki saking Gusti Allah, garwane mboten galak nggih rejeki saking Gusti Allah. Ingkang galak bapak-bapak napa ibu-ibu? Ibu-ibu. Pihantune nggih rawuh niki. Rawuh malih, Masya Allah, sabar nggih, Pak, nggih. Nun sewu para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nerasaken matur tenggen mriki kawula sepindah ngaturaken bahwasannya kunci gesang sekeco ayem tentrem bahagia tenggene alam donya maupun alam kelanggengan sepindah dengan iman dumateng Gusti Allah.